Ora pian tetulane. Pasrah itu untuk mereda saja. Jadi pasrah nek menurut lo Mas ya. Pasrah itu biar kita ndak terlalu menggebu-gebu, Mas. Ojo kesusu, mundak kesluru. Ojo keselak muluk mergo pengen malak sesuatu sing kok pengen ke. Aneh kata niku. Pamiane ngedem mati mawon. Nggih ngedem mati pasrah niku. Napa enten wong pasrah? Sinten wong pasrah? Mboten Mas. Mboten mangan nggih. Jadi manusia selalu dihadapkan dengan suatu kebutuhan urip. Mula urip kudu urup, kita mengindahkan alam. Tugas wajib kita golek sandang, pangan lan papan. Wong tanpa sandang berarti wudo. Wong dadi wong tanpa papan dadi wong keleleran Mas, wong randi omah. Iya toh, wong tanpa pangan kelumpen. Mula wong wis cukup sandang, pangan lan papan. Wong pasrah mboten enten sing enten wong sinau pasrah. Ning ora tau kasil. Sakderenge nglajengaken mirsani video sajangkepipun, kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados mboten ketinggalan video salajengipun. Kagem kemanfaatan video menika, monggo dipun like, komen lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Terus nek enten cerita jare saking uripe riyin ngomone reinkarnasi. Nggih, niku sejatine nggih enten napa. Niku Mas, niku lek ngrembug niku ra niku lek angel banget to nggih. Dadi awake dhewe kan randisi perkara itu kodrat. Ning kodrat iso diwiradati temen nggih. Nggih. Jadi Gusti Allah niku pun nurune awake dhewe diwene piranti jangkep Mas. Oh nggih. Nggih to? Nggih. Paringi pikiran, diparingi akal, diparingi hati, terus diparingi fisik, adil padha leng wae. Tapi lek tembunge kodrat iso diwiradati, dikake contoh ngeten. Kowe dina iki sampai sak wulan ora bakal antuk rejeki jarene. Nggih. Tapi gandeng sampean berusaha. Aku berusaha golek rejeki dan saya bekerja. Yo tetap oleh rejeki, Mas. Yeah. Karena yang menentukan rezeki niku sinten? Mun teng Gusti Allah riyen. Ngoten. Tuhan pasti ngekeki rezeki awake dhewe. Ngapusi niku. Mengko lek ora entuk sing disalane sapa? Gusti Allah. Gusti Allah. Dadi perkara rezeki ini nggih kita itu jenenge wong duwe enek sing gawe to, Mas. Nggih. Dadi lek perkara rezeki kuwi aja banget-banget nempo nang ngene Gusti Allah. Lah awakmu ki lo gunakno. Berusaha, ngerti to, Pak? Nggih. Yeah. Duit ning lek dikepung mlayu. Otomatis, Mas. Duit dikepung mlayu. Duit lek dindeki ndelik. Nggih to? Duit lek ditinggal mlayu duite goleki. Lah niku jane mawa makna. Nyapa, Pak? Duit dikepung kok mlayu. Lah saya kalau duit dikepung, wong arepe golek duit tak golek duite nang kleru to, Mas. Otomatis ora cethuk. Kowe lek golek duit iso dadi maling. Nggih, nggih. Gitu, Mas. Lah duit nek digoleki mandek, artinya mandek kamu tidak bekerja. Artinya kamu mungkur, melayu, itu apa? Ora kok ngepung duite ning goleki pekerjaane. Duite ketok. Dadi kula arepe aja goleki duit ning golek ana pekerjaane ngoten maksud niku. Tembung niku. Duit dikepung mlayu. Awak dhe mandek dhek ndelik. Kene mlayu duite nututi maknane kita lari untuk bekerja ngoten. Dadi yang diarani pasrah niku nggih usaha nggih. Mboten namung pasrah tok berarti niku. Pasrah niku nggih sedaya saking Gusti tapi kan nggih kedah. Pasrah itu untuk mereda saja. Tadi pasrah nek menurut lo Mas ya. Pasrah itu biar kita ndak terlalu menggebu-gebu, Mas. Ojo kesusu, mundak keseluru. Ojo keselak muluk,
mergo pengen malak sesuatu sing kok pengen ke. Ane ngoten niku. Pamianane ngedem mati mawon. Nggih ngedem mati pasrah niku. Napa enten wong pasrah? Sinten wong pasrah? Napa enten pasrah? Mboten mangan mungkin. Pasrah niku mengenten niki lek kula Mas basa kula. Fungsi pasrah apa? Adek awake dhewe duwe kegayaan pengen napa wonten nggih? Sik anake njaluk motor. Nggih. Sik ya Le. 7000 e. Anakmu njaluk motor. Lah piye Pak? Ya sik to aja kesusu. Lek kredit piro to? Wonten to parane kok. Nggih. Lek tuku kas piro to? Ya duwite rong enak. Lah pasrah. Lah iki berpikir dhisik. Ya lek kredit ngenteni 15 dino. Niki ya termasuk kepasrahan, Mas. Nggih, nggih. Lek wong ndak pasrah saiki kudu enek niku mboten pasrah. Satrane pasrah itu mek kur dingge ngendoni wae. Ben awake dhewe ora kebanter lek ngegas ngoten to niku. Wong pasrah ngoten. Nggih, nggih. Lah kepasrahan melewati doa dan zikir wae tujuane namung ngoten niku. Lek wong pasrah kok mboten enten. Alah aku wis manut Gusti Allah. Nek makan mikir. Nggih nggih nggih. Aku wis manut Gusti Allah. Lho ning piye besok ki sesuk ki lah aku ditanggungan utangku 350 karo bank detail, Mas. Sesuk Mas. Piye le pasrah, Mas? Wah, berarti sesuk ki aku kudu golek nyandi ya ngene. Dadi kedang golek cara ki. Krana wong dina niku butuh, Mas, mboten enten. Mulane wong pasrah niku jane mboten enten. Sing enek ming tembunge. Nggih, nggih. Lek wong nuturi wong. Wis ta pira-pira syukur ana wis. Wis bejo kowe iki oleh semono. Ngoten ya nuturi iki. Tapi anu lho iki kurang iki kebutuhan, kula kebutuhanku sakmono kae kek kentek kabeh belanjaku. Niku kan tetep mboten saged pasrah, Mas. Nggih. Jadi manusia selalu dihadapkan dengan suatu kebutuhan urip. Mula urip kudu urup, kita mengindahkan alam. Tugas wajib kita golek sandang, pangan, lan papan. Wong tanpa sandang berarti wudo. Wong dadi wong tanpa papan dadi wong keleleran, Mas, wong randi omah. Nggih. Iya toh, wong tanpa pangan keluwen. Mula wong anger wis cukup sandang, pangan, lan papan. Wong pasrah mboten enten sing enten wong sinau pasrah. Ning ora tau kasil. Nggih, nggih. Nek enten kok aku wis pasrah pasun. Lha. Piye lho pasrah? Lha iki wong babakan dinten kalih pasaran dewa nggih. Nggih, pripun? Niku enten teng pesen saking para sesepuh riyen kenirakati weton pun, weton itu kan dinten saking pasaran ya, dinten kali pasaran kelahiran ini bu. Dan ini nek miturut jenengan tirakat sing sah ini ku sing pribun. Kados mengke fungsi ini ku gitu. Kagem sing nirakat ini ku pribun kata. Niki balik teng pasaran jenengan sinen paing gitu. Nirakat tinggi Mas. Enten coro kerjaan gitu. Tirakat niku dikanteni kembang. Munti musreke ya. Nggih nggih. Munti musreke niku ngomongi Jawa. Kembang mawar, kembang kantil, kembang kenongo. Ngoten nggih. Niku didelet teng kembang. Niki terlepas jenengan agama niki napa Mas nggih? Terlepas niku. Jenengan agamane Hindu, Kristen dan lain sebagainya monggo. Kembang niki didelet teng ngene napa ember, napa piring nggih. Kembang kantil, kembang kenongo, kembang mawar. Kembang mawar mawarna-warna lakone menungso. Kembang kenongo kendaline kudu tetep ana. Kendaline kudu tetep ana. Kita bisa mengendalikan diri Mas nggih. Yes. Kembang kantil maknane napa? Awake dhe tetep kantil gundilan karo panguasane Allah. Ngoten bahasane nggih. Yes. Niki wae digolek rezeki napa digolek napa? Damel nirakate nggih golek rezeki. Lek golek rezeki renono Mas. Niki kula terusne niki wae nggih. Kembang mawar, kembang kenongo kali kembang kantil. Nyenan di dompet to. Nggih. Niku njenengan poso tiap dino kelahiran sampean niku sedina sewengi. Ngoten nggih? Nggih, nggih.
niki mengke kembang kenongo kali kembangnya mawar saman gua teng latar pokoknya teng dalan sak bare saman poso sedina sewengi kembang kenongo kembang mawar saman buang teng dalan kembang kantile sama lebok ini teng dompete penjenengan setiap dino kelahiran tiap bulan ya niku saman lebok ini teng dompete dan nganti tekan garing pangga teng riku lah ini menjadi pendorong. Wah aku apaan buka kan aku kelingan kandil mas lali eling karo Gusti Allah gitu eling karo Gusti Allah lagi podo karo tangan ditulisi eling karo Gusti Allah mana di tangan ini ini yang menjadi pengingat gitu lah ini lihat tiga masa ini dino keliran itu wapik gitu apa nggih golek rezeki mas minimal pamane wong males iso dadi rada sregep. Ndak pati gelem nyambut gawe terus akhire gelem nyambut gawe ngoten Mas. Nggih. Tapi itu kan syarat terlepas dari itu tetap berusaha. Ning biasane lek wis gawe syarat ngoten niku biasane muncul selalu ingin berusaha Mas. Ngoten. Ada tersugesti nggih. Motivasi. Tersupport nggih, termotivasi kali. Ya bukan karena kembangnya, secara otomatis lek ngomongin syarat itu tidak kena di logika Mas. Kalau ngomongin syarat oke, mau di logika. Kuwi syaratnya wong jebian ngono kuwi, ngono. Dados setiap peton lahiran kan masane niku ben eling nggih. Lah niku akhirnya kan ngeten, mulane aja dijumuk sepenggal-sepenggal. Kalau kan mungel, iki enek kembang mawar, kembang kenongo karo kembang kantil. Maknane mau mun kula aturaken nggih, kembang kantile dilebok ning dompet. Engko garing bene, engko sok sasi ngarep kantile dijuk ning dompet neh iki digowak ning dalan. Ngoten to Mas nggih? Nggih. Tirakate sedina sewengi niku wong kan nggih. Ditampa kalih Gusti Allah. Kan ngoten to Mas? Nggih nggih. Dadi Gusti Allah niku nampa kalih doa panyumune awake dhewe. Kalau kita melengkapi syaratnya gitu penjenengan dungo menurut dungane sampean dungane munggah teko wuwung riku gitu apa sing kudu numpang dungo untuk mengantar ning ngene Gusti Allah ya nyambut gawe dungaku teko wuwung tapi lek sampean ora nyambut gawe dungone emang ceblokne mas ora sida munggah ning dhuwur Gusti Allah ya pewegel niku. Setroi lho. Ngene lho, Tro. Kowe lek ndonga, Tro. Ya kantenono karo lagumu. Kira ngilmu iku kelakone kanthi lagu. Ngilmu niku dongane lagu niku awake dhewe jangka kanthi jangkah, Mas. Nggih. Saman ndonga kok duwe. Dongane ya munggah. Wah, ngeten. Ning dongane iso mudhun neh, mergo ora ditopang karo apa? Karo perjuangan. Gitu, enten bahasa enten. Percayalah kamu, setelah hujan pasti ada pelangi. Yakinlah kamu, setelah hutan pasti ada pelangi. Dan lebih yakinlah kamu, ketika kamu sudah berjuang, kamu akan menemui kebahagiaan. Nih, kita tembunge. Jadi, ngesane dungone sampean mas, dungone sama numpuk, dungo ciluru telu. Wah, kok panggah duit rata teko-tekoen. Lah tekone keng pundi wong sampean nyuwun ngeten kaleh ngeten wis marang Gusti Allah kula nyundut ya napa ya tek ya mboten wonten dadi nek Gusti Allah syaraté loro mula kodrat iso diwiradati penyenan mboten duwe dhuwit nggih sampean ndonga aku ora nyambut gepi mambrah kula dhuwit lek jenengan meneng teng emper karena sampean sudah dikai piranti punya kehendak, punya kemauan, punya niat, punya tekad ya Pak. Gitu, pirati jenengan. Ini sama gawe mboten. Hei, Tro, kowe tak wenehi tekad, kowe tak wenehi kemauan, kowe tak kei kehendak. Kowe tak wenehi berusaha. Ketika kowe ndak nyekel duit, kowe ya berusaha aja mung dorong ning emper. Ngoten to, Mas. Nggih, nggih. Ngoten. Wae, sampean ra nyambut gawe ritek. Ning minimal lek berusaha metonggo sampean, tak ndak nyekel duit. Kang Jo, aku sih lon duit sakit ya Kang Pak. Iki jeneng peteng dedet. Nek kan berusaha nggih. Nggih. Dilala Kang Jo ndak ngei.
peh ngene tro. Hawe dhewe ngi lo ban kuwi bocor tro ganti ban jero mane. Tenjinan ning ngene Kang Parni. Kang Parni aku silono duit. Ora ketang 50-50 Kang. Peh aku ngene lho. Iku lho aku arep padol terus ndak nyekel duit blas. Tenas ge. Wis jileh. Tapi minimal aku oleh Mas. Wes ora leh 50 ya rong 20 no. Enek duit 10 menepi ya sampean. Niku berusaha melewati utang. Ngoten lho nggih. Nggih. Nah, makane doa itu kudu ditopang karo sing diarani perjuangan. Perjuangan tanpa doa, ngoten itu jenenge sombong. Doa tanpa perjuangan jenenge ya omong kosong, Mas. Nggih. Niku gawane kok ngene Gusti Allah ngoten. Aku ndak demen lho kowe ndonga tok. Gusti Allah ngoten, Mas. Kulo tau dibisik ngoten niku. Sun, wong-wong ngomong ngono, wong-wong aja mek kerundung otok kan berjuang Sun. Nggih Gusti aku yang ngono. Sak durunge sampean rene kula ngoten. Ngoten. Kali guyu Gusti Allah no. Wong golek duit ora gelem berjuang ngoten lemune niku. Duwodo ki lawang kula. Nggih aku ngoten. Ngoten niku, Mas.